Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid, takmir musola, engkang estu kaula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, wabil khusus kepala desa, desa Karang Dower, Karang, oh Karang Turi, kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek, yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Munjungan Trenggalek yang berbahagia. Beli gaplek di pasar minggu, ada gajah minumnya susu. Hai orang Trenggalek, apa kabarmu? Izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Ada perbedaan yang sangat signifikan antara cinta dengan nafsu. Coba yang muda-muda ini, kamu ingat-ingat betul kaidahnya, supaya kalau kamu menikah itu tidak salah, benar-benar dilandasi cinta, bukan hanya karena nafsu. Banyak yang belum menikah di sini? Banyak. Baik perawan maupun perawan second. Wa mal farku bainal mahabbah wasyahwat. Apa bedanya antara orang yang benar-benar cinta atau dia yang cinta karena nafsu atau syahwat? Yang namanya mahabbah, cinta, annal muhib yang dzuru ilal amali soleh wal akhlaqil mahmudah minal mahbubah. Orang yang benar-benar cinta, yang dilihat itu adalah amal solehnya, yang dilihat adalah akhlak baiknya dari orang yang dicintainya. Jadi kalau orang itu cinta, yang dilihat itu adalah perangainya, yang dilihat adalah perilakunya, attitude-nya, akhlaknya, amalnya. Wa annal mustahi, sedangkan syahwat atau nafsu itu adalah yang dzuru ilal wajhi wal hayati. Yang dilihat itu adalah fisiknya, yang dilihat adalah wajahnya, yang dilihat adalah rainya. Jadi kok cah lanang delok wong wedok, sing didelok kok umpamane aku seneng karo bocah iki mergo SDSB. Apa kuwi semok depan, semok belakang? Niku kira-kira cinta apa nafsu? Nafsu. Oh, aku seneng karo bocah wedok iki mergo STNK, setengah tua ning kenceng. Niku berarti nafsu. Ana bocah wedok nyawang wong lanang, aku seneng karo bocah iki soale Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh lelaki vitalitasnya tiada tara. Niku nafsu. Bocah lanang delok cah wedok, oh aku seneng karo bocah wedok iki soale Isuzu Panther. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Umpama. Kok kopimu gelasnya welek toh? Kiai ganteng gelasnya kaya gelas angkringan. Aku zizi. Nah, maka yang perlu kita lakukan sebenarnya adalah menumbuhkan rasa cinta, bukan menumbuhkan syahwat. Kalau Pak Lurah ini kayaknya kalau dari motor, ini kayak motor GL Pro. Genjot langsung protol.
tapi orangnya sukanya cewek yang model pecel lele, penggemar cewek lemu-lemu. Bojomu lemu apa lurah? Oh cili, ya kok ya pendek, kok ya bodoh berarti. Oke bojone kayak matching nih. Padha cilike maksude. Kuwi lak kelon kaya lombok loro jejer. Nah, maka kemudian Bapak Ibu, adik-adik, mas-mas, mbak-mbak yang saya muliakan, cara membedakan antara syahwat dan nafsu, mohon maaf, antara syahwat dan cinta itu adalah manajemennya adalah manajemen mata. Kudu iso njogo mata. Makanya kenapa saya enggak mau lepas dari kacamata? Apakah untuk menjaga pandangan? Oh, tidak. Supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Lah kowe melu-melu aku kacamata ireng, malah bentukmu kaya tukang las. Terutama laki-laki. Salah satu dosa paling besar dari laki-laki itu adalah matanya. Makanya kenapa laki-laki itu kalau menangis yang ditutup adalah matanya. Isin aku. Perempuan kalau menangis yang ditutup mulutnya. Kenapa perempuan kalau menangis yang ditutup mulutnya? Karena perempuan sadar diri. Dosa paling besar dari perempuan itu berangkat dari mulutnya. Laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya. Kenapa? Karena laki-laki paham. Dosa paling besar seorang laki-laki berangkat dari matanya. Yang saya curiga adalah wong lanang nangis kok sing ditutup cangkeme. Lah kuwi wujude lanang tapi isine wedok. Mila wong lanang ki ngene lho, ora mungkin ngene. Mila jenengan pirsani Pak Lurah, wong lanang ning dalan kok ndelok cewek ayu, kuwi mesti bengok, wow. Tapi Pak Lurah mulih ketemu bojone langsung bengok, weh. Saya punya penelitian baru Pak Lurah. 75% istri itu tidak suka dengan teman laki-laki suaminya. Betul? Betul. Tapi sebaliknya 75% suami itu suka dengan teman perempuan istrinya. Lho niku tenan, Pak. Takon lurah-lurah iki lho. Bojo wedok niku lho ana kancane, bojone lanang teko, wis kono kanca terus. Tapi wong lanang lak ngerti kancane wedok bojone teko, sing teko sapa? Kancaku, Pak. Ya kono ndang mlebu. Soale wong lanang niku rata-rata rai garangan. Apa meneh sing blangkonan, bajune bes kapan? Lah niku mesti niku. Ngono lurah bis kape warnane pink. Menjijikkan. Bedane wong lanang karo wong wedok niki niki. Selanjutnya. Suami semakin sayang, dia semakin sabar. Bagaimana dengan perempuan? Istri semakin sayang, semakin emosian. Gampang ngambek, gampang marah, cerewetnya nambah, hobinya ngajak berantem. Niku wong wedok. Bedane teng mriku. Maka penelitiannya kemudian secara ilmiah disampaikan 86% perempuan itu cenderung menggunakan perasaannya, 86% laki-laki cenderung menggunakan akal dan logikanya. Maka wong lanang niku cepet kentir mergo kakean mikir, wong wedok cepet emosi mergo apa-apa diroso. Buktine napa? Kenapa perempuan tidak dikasih hak untuk menceraikan? Wong wedok niku ora iso megat, entu enjaluk pegat. Soale lah wong wedok niku entuk megat, tingkat perceraian mesti dhuwur. Soale napa-napa diroso, orang nganggo dipikir moro-moro njaluk pegat. Wong wedok yang dominan menggunakan perasaannya, ciri-cirinya biasanya nyuwun sewu, jilbabe coklat.
Jadi nyuwun sewu. Saiki pertanyaan selanjutnya. Aku jek seneng ngomong masalah cinta. Mang jawab. Sing gaweane ngapusi niku wong lanang napa wong wedok? Lanang napa wedok? Survei membuktikan. Soal fisik, wong wedok itu lebih banyak bohongnya dibandingkan laki-laki. Tapi soal hati, wong lanang luwih banyak ngapusi tinimbang wong wedok. Soal fisik, perempuan banyak bohong. Jenengan mau tindak mriki ngaji budal jam pinten? Bar maghrib. Wong wedok mangkat bar maghrib. Pertanyaannya, jenengan dandan jam pinten? Jajal bulurah kae. Bulurane ku mangkat bar maghrib, bar ngasar pun dandan. Semuanya serba matching. Warna jilbab sama warna beskap harus cocok. Jilbabe pink, beskape pink, sempake pink. Ngurus alis mawon niku minimal setengah jam. Jajal bandingi kali Pak Lurah. Mangkat jam pitu, setengah pitu mulai dandan enggak ada masalah. Kayak Pak Lurah ini kan simpel. Blangkon siji, beskapan, nganggo sarung. Mungkin malah rasempakan. Ora percaya? Ayo sepil, ayo mudar kowe ayo. Soal fisik, raine wong wedok iki palsu kabeh lho. Alis dawa ya lukisan. Idep dawa ya sambungan. Rai mulus ya wedaan. Irung dawa ya suntian. Untu rata ya kawatan. Body ketok dhuwur ya sandal jinjitan. Susu ketok gedhe ya ganjelan. Mila menawi bodo niko baju sing bajune banyak anyar niku wong lanang napa wong wedok? Wedok. Apa meneh bodo wingi ana model anyar simmer simmer. Mila wong lanang iki lak bodo duwe prinsip, ora masalah bajuku elek, sing penting bojoku wedok bajune anyar, jilbabe anyar, rukuwe anyar, perhiasane anyar. Mung gue wong lanang cukup bojo anyar. Setuju Pak Lurah? Rawani, rawani. Ono satpam ning burine kok. Nah, cara awake dhewe seneng kali Kanjeng Nabi. Niku mergo fisike napa mergo akhlake? Jelas. Annal muhib yang zuru ilal amali saleh wal akhlakil mahmudah. Karena kita mendengar ceritanya Kanjeng Nabi niku akhlake apik, amale apik. Milo awake dhewe seneng karo Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe niki nyuwun sewu. Ora usah mersani, ra usah ndelok wajahe Kanjeng Nabi, mesti wis seneng mergo kelakuane. Apa meneh yen iso nyawang wajahe Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi niku lak khairal bariyah nadhroh ilaiha, menungso sing paling apik lak disawang maling nyenengke. Paling nyenengke niku Kanjeng Nabi. Maksud kula napa niki selain peringatan Hud ngiras-ngirus peringatan Maulid Nabi. Muhammad niku nyuwun sewu, basarun lakal basar. Nabi Muhammad niku menungso tapi ra lumrahe menungso. Maksudnya napa? Secara basariah nabi niku kaya awake dhewe. Tegese napa? Lak wetenge luwe ya mangan. Kanjeng Nabi luwe nggih dahar. Mila Kanjeng Nabi niku biasa menampakkan beliau makan di hadapan umatnya. Di depan pintu beliau jegal ngoten iki kali dahar. Soale sunah Kanjeng Nabi niku dahar sikile ditekuk ngoten iki. Niki nyuwun sewu, Nabi menawi dahar di depan rumah, di depan pintu kadang-kadang. Supaya apa? Umatnya ngerti bilih Kanjeng Nabi niku nggih butuh dahar. Kenapa Allah memperlakukan seperti itu? Belajar dari Nabi Isa. Nabi Isa niku nabi sing diaudit karo Gusti Allah. Soalnya napa?
Nabi niku tugasnya ngajak umat nyembah Allah. Nabi Isa niku salah kedaden malah disembah. Lah napa Nabi Isa niku disembah? Soale Nabi Isa niku terlalu sakti. Mila kula niku kon bangsa kesekten kula niku mboten tak seneng. Kula niku gondrong niku namung gaya mawon. Apa lagu sing gondrong kae sekti hora. Mergo mbiyen sing kula openi niku bocah-bocah nakal kaya dene bocah lokalisasi, purel, LC kalian para begenggek. Lah kula sowan begenggek niku ngaji, menawi Pak Lurah sowan ya golek-golek. Aku iki tau diajak karo Pak Ipin, Mas Ipin. Sak derenge pandemi niku, Gus, kula meh ngumpulke purel-purel sak pantai karaoke teng pantai selatan niku. Ngendikane kata Pak Lurah nggih. Allah, ora pura-pura paham. Rupa murah ra. Kayane napa nggih Gus matane. Kono yo tamu reguler yang gaya Pak Lurah. Lah jaman niku Mas Ipin niku lak pirsa. Torikot saya itu bagi-bagi mukena untuk mbak-mbak begenggek purl. Mila lagu sing tak senengi lagu ning Darbo kan. Saiki aku wis gede iso golek purl dhewe. Kaelah. Niku lak kula ana purl, niku mesti kula dumi rukuh, Pak. Teng Surabaya pas Mas Ipin iki melu, kula ngislamke bocah kafe sekaligus kula dum rukuh 200. Teng lokalisasi Tretes Pasuruan, kula ngedum rukuh 580. Kula wingi terakhir teng Kendal, ngedum rukuh 250. Pokoknya dikabari ana lokalisasi klub malam butuh rukuh, niku mesti kula teri, kula wenehi. Teng Pasuruan niku nyuwun sewu, bar kula dum rukuh masuk bulan Ramadan. Mereka masih bekerja. Sebelum mereka bekerja sebagai begenggek, kudu sholat traweh berjamaah menggunakan rukuh dari Gus Miftah. Bar traweh kerja meneh. Tata koni payuran duk, alhamdulillah bah laris. Lah kok iso? Nggih berkahi abah matamu kuwi aku. Lah kula takoni niku para begenggek niku ternyata menawi badhe nyambut damel niku nggih ndonga. Dongane napa? Ya Allah Gusti, muga-muga dalu menika tamu kula kathah tur lumo-lumo. Moro-moro lurae teko. Iya. Aja nakal, jangan ya, Dik ya. Nah, sikap kula sing model ngoten iki sing dicontoh sinten? Al akhlaqil mahmudah minal mahbubah. Sing kula senengi sinten? Kanjeng Nabi. Dalam sebuah riwayat Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu tasik dahar teng warung. Kanjeng Nabi teng pasane ku nggih ketok, dahar niku ketok. Nabi Isa niku lak terlalu sekti. Nabi Isa iki wong mati iso digawe urip neh. Terlalu sekti. Iso mlaku ning dhuwur banyu. Mila Nabi Isa niku mergo dianggap terlalu sekti akhirnya malah disembah, dianggap Gusti Allah. Padahal Nabi Isa niku nabi utusan boten pangeran. Mergo terlalu sekti akhirnya malah disembah. Mila jenengan pirsani, menawi Nabi Muhammad niku nyuwun sewu perang teng Jabal Uhud niko dibalang watu nggih bocor. Bocor. Karena pengen menunjukkan bahwa nabi itu juga manusia biasa. Satu ketika nabi niku nembe dahar, ana wong nakal lewat, lak corong dhewe ya alfalacur lah. Alfalacur. Lah cara ikhfa ini niku begengge ikhfa. Lah cara teng Yogyakarta WTS. Wanita tahan sumuk. Lah cara bahasane Pak Lurah londe. Napa niku bar kelon dele-dele. Tapi demi Allah, kula niku ngaji ning ngarepe mbak-mbak begenggek WTS, sekalipun belum pernah manggil mereka WTS, belum pernah manggil mereka begenggek, belum pernah manggil mereka londe. Mboten nate. Kan mboten mungkin kula pengajian mbak-mbak para londe rahimakumullah, kan enggak mungkin. Nah, Kanjeng Nabi nembe dahar, niku ana mbak-mbak nakal lewat. Kanjeng Nabi nawani, jadi awake dhewe pas dahar ana wong liwat ditawani, niku akhlake Kanjeng Nabi.
Jadi lah aku ngopi ini, ayo cah ngopi. Malah sengkono, ayo gus joinan, matamu gue joinan nih lo. Masa aku joinan karo banseri lo. Kayak kopi ini sangite ya Allah. Berdasarkan penelitian, seorang laki-laki yang sehari minum kopi minimal 3 gelas, maka dia akan tampak lebih muda dibandingkan kakeknya. Ini gue ilmiah nih. Gue sangit orang disaring, goblok. Mosok ngombe kopi kok kaya suarane rambut. Pak Lurah ngerti? Rambut niku suarane pripun? Lho rambut ki ana suarane Pak Lurah. Pripun suarane rambut? Lah mosok ngombe kopi kok kaya rambut iki lho. Kere. Kulo niku jeneng-jeneng kewan mawon kulo suarane apa lho. Wedhus suarane pripun? Mbek. Sapi? Ma. Boyo? Ora ngerti wae. Wedhus mbek. Sapi? Ma. Boyo? Dek aku kangen. Lah. Boyo kuwi tak kandhani. Hati-hati, lara cah lanang ngene dik aku kangen lah boyo. Oh niki boyo niki. Ana lak boyo luwemu niki Pak Lurah yakin mesti manuke cilik. Kulo jane mangan mriki wae kulo wis waras-aras seneng dalan iki ya Allah. Iki ratakan tangan iki ana pengajian tenan apa ora? Gek mencit. Watengku mules Pak Lurah. Kamongko aku bar buka. Watengku nganti mules arep mutah ora pantes. Mosok gondrong kok mutah aku ya ngono to. Teko kene kopine kaya rambut. Wis gelase welek. Wis lurae cendhek bajune pingal wis. Ngono iki masih pin ngelak ngerayu aku ngaji. Ayo lah Bah, ngaji ning munjungan Bah. Niku lurae cinta banget kalih kula Bah. Aku mikir, kok lurae cinta banget karo Ipin ki ngopo? Oh ya pantes padha-padha cilik. Aku ya ngono to. Malah Ipin kita parah nih malah lungo neng Palembang. Tapi keren, Bupati Njenengan dapat penghargaan Satya Lencana dari Bapak Presiden. Sak derengin Njenengan demo supaya Mas Ipin tetap teng Trenggalek. Kulon ku wong sing pertama kali ditelepon sak sambune Mas Ipin dijaluk dadi wakil gubernur. Bah, kowe ngopo kok susah? Kulo susah. Lah ngopo? Kulo dijaluk jadi wakil gubernur, Pak. Lah, ora sah maju. Kowe iki ning Trenggalek wae. Kowe lak nekat nyalon wakil gubernur, saya pastikan 2020 kowe pengangguran, Cuk. Aku yang ngono ta. Wis to, bali ning Trenggalek wis dadi bupati meneh. Nggih, mboten. Lah kowe saiki maju jadi wakil gubernur halah-halah, malah sok aku ndelok rupamu mesake pin-pin. Wis ra duwe jabatan, nganggur rupamu kaya kotak infak. Aku yang ngono ta. Alhamdulillah manut akhirnya Mas Ipin tetap nyalon bupati Trenggalek. Sing demo jenengan. Ya kuwi mau padha-padha cilik iki mau soalnya ini kalau. Mbok kopimu diganti rarah jan wis kurang ajar ya serah. Alah, lurae sok sibuk. Bye.
Kula iki senengane kopi pahit, tapi juga yo ora sing kaya rambut kuwi mau. Tak ombe do nyelilit ning untu barang. Piye Kang mau suara rambut piye? Duh, duh, duh. Kapal banget. Soalnya aku tahu cukur rambutnya mlebu cangkem. Duh, aku mah mikir sing ora-ora kok. Ya Allah, lurah kok sama terus setengah ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki wae iku lagi ning dalan wis ora ana sinyal, ditelepon-telepon karo Mas Ipin. Aku kono rasa telepon-telepon. Nggih namung desa telepon-telepon aku kono. Nggih ngapunten, Bah. Oh kondo kali kulo lah tekan lokasi Abah telepon kulo. Yah. Nah aku ketemu wargamu iki lho. Iki Pin, aku ketemu wargamu iki. Disapa iki? Nggih, Gus. Cengengesan dikandani malah cengengesan. Iki iki wargamu. Delokan iki lho wargamu. Delokan iki lho wargamu kae lho wargamu kae delokan. Tepuk tangan kagem Pak Ipin. Abah tadi bilang Pak Ipin gak bisa datang karena di Palembang menerima penghargaan Satya Lencana dari Presiden. Tepuk tangan kagem Mas Ipin. Wis tak wakili Rene nganti sangune ra mau tambah itu loh wae kowe Pin. Ki lurahmu sing demo ki rupane kaya ngene iki lho. Kuwi sangune Karang Turi kuwi ya teko kene lho Gus. Lho sing ngangon iki awakmu Pak Lurah. Oke, re kok lurahe. Eh, gimon, sesok ketemu. Nggih, mantun nuwun Pak Ipin. Nggih, nuwun. Dadi ngapunten, Kanjeng Nabi niku diceluk. Monggo, Mbak, melu dahar. Perempuan ini melihat Nabi langsung tertarik. Soalnya Nabi kula wonge ganteng. Sak ganteng-gantenge Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu ketampanannya hanya 50%. Dibandingkan gantengnya Kanjeng Nabi. Mila nyuwun sewu, gantengnya Nabi Yusuf kuwi lek iso digambarke. Gantengnya Nabi Muhammad ora iso digambarke. Karena enggak ada satu kalimat pun yang mampu menggambarkan bagaimana ketampanan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wes pasuryane guwanteng, awake apik, dodone bidang perutnya rata, persis Pak Lurah perutnya rata, rata-rata lemak. Maka saya itu menjaga body goal saya gara-gara saya maca sirah nabawiyah Kanjeng Nabi niku wong ora tau lara. Soale napa? Awake apik, Pak. Mula kula kali Pak Lurah nggih apik kula awake. Halah kowe ngene sing metu ya mung bokokmu rara. Akhire Mbak niki oleh monggo Mbak dahar. Langsung delok wong ganteng. Nggih kula melu dahar. Kula melu maem. Begitu dijikuk ke piring kali Kanjeng Nabi, monggo jenengan dahar. Mbak ini kan jawab, saya enggak mau makan pakai piring ini. Lah karepmu kepiye? Saya pengen makan dengan satu piring dengan jenengan. Akhirnya piring ini kan dikeke. Mbak ini kan jawab nopo, saya mau makan lah didulang kali Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ngomongin guanteng apa? Maksud saya begini, inilah yang dimaksud dengan hadis Nabi, la tangzuru ila dzunubin nas ka'annakum arbabun. Janganlah kamu melihat dosa-dosa manusia seolah-olah kamu adalah Tuhan. Wangzuru ila dzunubikum ka'annakum abidun. Tapi lihatlah dosa-dosamu seolah-olah kamu adalah seorang hamba. Kita itu jangan melihat dosa orang lain seolah-olah awake dhewe niki Gusti Allah, Pak. Betul. Seolah-olah kita ini adalah Tuhan, kita itu enggak fair. Kalau kita bersalah, kita meyakini Allah itu Maha Pengampun. Tapi kalau ada orang lain bersalah, kita meyakini bahwa Allah itu Maha Pemberi Azab. Lah awake dhewe salah, kita meyakini Allah itu Ghafir, Maha Pengampun. Ora apa-apa aku salah, oh Gusti Allah Maha Pengampun kok. Tapi kalau orang lain salah, kita mengatakan apa? Allah itu Syadidul Iqab. Allah itu Maha Pemberi Azab. Orang fair nih. Makanya berlaku kalimat akhlak dan ikhlas. Apa bedone akhlak karo ikhlas? Niki mangiling-iling. Akhlak itu apa?
melihat kebaikan orang lain, melihat kebaikan dari keburukan orang lain, itulah akhlak. Melihat keburukan dari kebaikan kita sendiri, itulah ikhlas. Kalau wong suli ndelok apik sangka eleke wong niku jenenge akhlak, ndelok eleke dhewe sangka apike awake dhewe niku jenenge ikhlas. Kudune napa? Lah ana wong liya deloken apike, lah awake dhewe didelok eleke, aja diwalik. Kowe iki nyawang Pak Lurah deloken apike, aja mok delok pas babakan bagian BLT. Kowe mesti curiga karo Pak Lurah, aku ora keduman BLT, Gus. Gus lha ngopo? Wong BLT-ne didumke dulure lurae dhewe. Enten mboten sing suudon ngoten niku? Kata Pak Lurah, itu benar. Benar-benar suudon. Rungokno tak ewangi iki lho malah. Ngene-ngene. Warga kula niku. Karang Turi aman nggih? Aman. Jenengan gak ada pengalaman elek napa babakan BLT Pak Lurah? Sesek nganggo mikir dhewe, nganggo cangkem lurah mambu kopi kok aku. Bocah adro santai le, nyanyi sing apik. Engko tak sangoni ya. Nggih. Okay. Kowe sangoni, Rom? Dereng padha. Pak Lurah punya pengalaman elek apa teng desa niku? Ngedom BLT napa masalah dana desa? Mang curhat dalu menika. Tak ewangi awakmu. Karena dananya sih, si, tapi sesuk meneh anu ya, lah ketemu aku motifnya jopping ini ya. Pengen mutah sutradarane ning walu. Oh gara-gara wong wedok to. Nggih. Oh kowe mergo ngajeni bojomu. Nggih. Pertanyaane ngajeni apa wedi? Lah rumahmu. Sama-sama. Patuh, Gus. Patuh apa? Pak Kapolsek kuwi lho sak gagah-gagahe. Dikitak bojone ya goblok dadak apa meneh awakmu. Mosok ndan. Kula ning kantor galak. Ning omah cik-cik iya mama. Apa meneh tentara? Ambiar, ambiar. Nek tentara kene ning dalan ya kaya macan, ning omah ya kaya kucing. Aku e, ho, ho. Saya itu sebenarnya gak pernah takut dengan istri, cuman istri lebih berani. Ayo jawaban, untuk pengalaman elek apa kowe? Pengalamanmu sing paling menarik apa babakan BLT? Kalau di desa Karang Turi, alhamdulillah tidak ada masalah karena sudah berdasarkan hasil musyawarah desa. Yang diberi adalah orang yang betul-betul sesuai dengan kriterianya, terutama dari BLT Dana Desa. Hidup Karang Turi, merdeka. Sok-sokan. Saya setugus. Niku wau sana warga kulo nih, sih bengok-bengok nih. Enggak. Gue mau katanya warga sebelah ya. Enggak. Rah, aku juga seneng nih loh. Warga sebelah lu rayat apa orang? Niki semuanya kepala desa nih. Oh, ini kape kepala desa. Kepala desa. Kepala desa. Niki ini melu pengajian numpang. Buatan niku wau iuran Gus. Oh, melu iuran apa orang? Iuran. Halah halah halah. Saya setugus. Tuan rumah Karang Turi kok tonggo desa kon melu uru. Rah, aku nggak cocok seneni lo barbarane rah tak pilo zaman puluhan ribu. Pak Jokowi niku kapien jabatan lurah niku diperpanjang 2 tahun, dadi 8 tahun. Lah aku lombatin ngopo lurah kok diperpanjang 2 tahun dadi 8 tahun. Ternyata ketemu jawaban nih. Kenapa jabatan perpanjangan jabatan lurah diperpanjang 2 tahun? Soalnya Pak Jokowi perso lurah Karang Turi modalnya durung balik. Leres Gus. Rupamu leres. Saya ki jujur-jujuran Pak Lurah, men wargamu ki ngerti. Sakjane dadi lurah ki sebulan gajine piro? 2.600.000. 2.600.000. Jek oleh bengkok atau palungguh apa? Asal bengkok Gus. Bengkokmu setahun menghasilkan piro? Jujur wae bener dijoli proposal. Menghasilkan 24 juta. 24 juta gajine 2.600.000. Berarti setahun ini gajimu 30 juta ditambah penghasilan bengkok 24 juta. Rata-rata penghasilanmu setahun kuwi 50 juta dibagi 12. Kuwi berarti per bulan ketemune piro? Piro, Bu? Sampean kuwi lho sing anu bendarane. Lah Pak Lurah takon bojone kuwi berarti selama ini lurae jujur. Kan saya karena piye-piye wong wedok kuwi bendahara. Saya itu sepakat. Betul, sepakat keuangan rumah tangga itu dipegang oleh istri. Akhirnya, kenapa? Gosek toh rumahmu ki lho.
mungkin nak sampai ditakon di berikutnya aki tuh jumlahmu. Bulurah ini, bulurah ini. Ini. Aki jumlah karo kalkulatormu lho. Eh, jajar bojomu malah jajar lurah liyane iki lho. Sampai ora kepiye to iki? Sampai ora anu tak pendung lho, ora jujur. Iki jajar, jajar. Men ketokane mantan anyaran lho. Ya Allah. Bulurah. Lah 50 juta dibagi rela sih berarti piro? Bojomu sebulan penghasilane piro? 4.300.000. 4.300.000. BRI BPR angsuran, Gus. Cangkeme lurae. 4.800.000 tasih angsuran BRI BPR. Kuwi aku ngerti, mesti ruang tamune Pak Lurah isine kalender. Ono kalender BPR, BRI. Sumpah nggih, sumpah nggih. Pokoknya sponsor niki wau pun kula utangi sedanten niku. Maksud kula ngeten. Dadi lurah, dadi pejabat, dadi pamong niku mboten golek jenang. Tapi golek jeneng. Dadilah kaya Pak Lurah, dadi lurah pengen sugih ki lurah-lurah liyane rungono iki, ya. Ngeta. Jenengan lurah sebelah. Lurah mriko. Iki mesti luwih rada dhuwit. Buktine apa? Ora kuat ngerok kumis. Niku apa harta niku? Bos sengkeh niki. Oh, bos sengkeh niki. Wah, ngeri bos sengkeh niku. Niki bos sengkeh. Oh, bos sengkeh ora wani ngundang dhewe apa? Pak Lurah sinten namine? Supandi. Setuju mboten lak Pak Supandi ngundang ki Mbak? Pokoke lak nganti ran jadwal dhewe delok wae. Kumise rontok tak kandhane. Nah, tapi saya itu sepakat, keuangan rumah tangga dipegang istri itu saya sepakat. Karena kalau sampai keuangan rumah tangga dipegang suami, berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Soal duit wong wedok niku prigel. Mila wong wedok sakniki Pak Lurah nyuwun sewu, karaktere wong wedok sakniki niku nyuwun sewu, seneng duwe bojo. Bojone ora mulih tapi duwite teko, daripada bojone mulih tapi duwite ora teko. Nggih mboten wong wedok. Awakmu milih pundi? Bojomu mulih ra nggawa duit apa ra usah mulih tapi duwite teko? Rasa mulih, jadi kau ya awak edwi ini kalah penting karo duit Pak Lurah. Modele wong wedok karang turi ini nyuwun sewu isu bojone kondang lu ngonggolek duit sore mulih dijalui duit arepe turu mikir duit tangi turu ngitung duit nganti rupane kaya duit wong wedok karang turi ini ciri-ciri ini nyuwun sewu seneng golek bojo sing pinter golek duit tapi raken nyekel duit. Lah wong karang turi pengen golek bojo sing pinter golek duit tapi ra kena nyekel duit gampang rabi yo karo tuyul. Wong lanang kok disia-sia. Kuwi bojomu aja mau sia-sia, kuwi jujur bojomu. Kabeh penghasilan mlebu awakmu. Ning yo kuwi Pak Lurah, duit lak wis mlebu ngene wong wedok ora bakal iso bali. Jangankan duwite bojone lanang, duwite anake bodho kuwi lho ilang tak kandhani. Nggih mboten Pak Supandi. Lah iya kok. Wong kalkulator wong wedok iki sini mung tambah-tambahan karo kali-kalian kok. Ora ana pengurangan apa meneh pembagian. Mono wong wedok ngene iki mesti doyan duit iki ketok iki. Putrane pinten? Tunggal. Siji lah. Ora mateng meneh iki ngopo ya? Lora iki iso ngaceng apa ora ya? Ya Allah, aku pengen delok ning TikTok. Nek kok sing demo nganu, Bah. Lurae Karang Turi, Bah. Oh, aku delok rupamu ning TikTok lho, Pak Lurah. Tak deloki ning TikTok rupane rada elek lho. Begitu ketemu ternyata ya Allah. Luweh parah. La tangduru ila dzunubinas. Aja delok salah-salahe wong. Kula niku mboten seneng lak delok wong kok sing delok elek tok. Lah ana wong niku deloken apike, lah awake dhewe deloken eleke. Pesene Imam Syafi'i napa? Lisanuka la tadkur aurata mriin, fa kulluka auratun walinasi alsunun. Rungokno le.
janganlah kamu sering membicarakan aibnya orang lain. Ingat, kamu punya aib, orang lain juga punya mulut. Jadilah gue seneng ngomong ke elee uang, wong liyo ya seneng ngomong ke elekmu. Lah gue ra seneng dirasani karo wong, ya aja seneng rasani. Apa meneh awake dhewe niku urip ning desa, sak pola-polae didelok karo wong. Mila bola-bali kula kandha, napa bedane urip ning kutha karo ning desa? Lah ning kutha niku urip kudu kandel dompete, ning desa kudu kandel kupinge. Soale wong Jawa niku gadah istilah sing nglakoni adem ayem sing nyawang kakean cangkem. Kaya panitiane kakean cangkem kopi ni ra teko teko. Duwe tangga juragan cengkeh nggae kopi ra kuat. Oh mulai teko kae. Eh kopine teko kae. Kita iringi dengan lagu datangnya kopi. La ilaha illallah. Malah layatan gitu. Aku tak ngopi li aku bar buka poso niku. Aku ora ngopi. Aku tak ngopi bocah-bocah hadroh selawatan li. Apa lagune sing menarik li? Sifati murid wis rong. Wis mau. Wes, ganti apa? Kok selendang biru iki lho? Kowe iki pengajian apa karaoke to, cocok iki lho. Malah request kaya cah sapurel wae kowe iki. Sing nyogol lho rae karo bojone dhewe ya Allah. Sik, mandek-mandek tarekam dhisik tarekam. Bulurah melampas sange mundur dhisik. Kopine kayak bojomu ra, kowe ngenteni ning kene ben kita mesra lho. Inilah dia suguhan kopi yang dibawa oleh Bu Lurah. Monggo Bu Lurah katuran. Disambut sama Pak Lurah. Iya Allah. Saya doakan Pak Lurah dan Bu Lurah, Allahumma alif bainahuma ya Allah, kama ta'alafta baina Ipin wa Upin ya Allah. Matur nuwun Pak Lurah. Pargane Mas Ipin ya Allah. Matur nuwun Bu Lurah. Sing lanang rada lemu, sing wedok guru. Iki lak malam Jumat kaya ana lombok ning dhuwur tahu. Ayo Le, selamat Le. Apa lagune segala-gala? Ya wis nasabe kan jeneng Nabi. Kula tak ngopirin. Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ini Gus Ado rasa sawer. Ini rupanya sih paling elek, Mas. Sair. Ndir nang sisi perwakilan. Oh. Iki vokalis ini. Kok tuwa men. Nah, gini lak bar hadiran biasanya tuku apa? Rata jajan ngono kuwi. Sangone sejutanya. Rasa ngarep-arep sangka lurahmu. Kulowo kirim videone Pak Lurah kali Bu Lurah teng Pak Bupati dijawab wek. Niku lurah ikhlas niku Gus, ketua AKD, tapi lurah paling kere sak Trenggalek. Tak jawab, aku ngerti Mas wong rupane kaya kotak infak aku. Matur nuwun Cak Hadro, nuwun le. Nuwun Pak Lurah. Mbak-mbak minta uang. Saya sama mbak-mbak itu enggak pernah mau ngasih uang. Maunya ngasih nafkah. Iya, ngono lho Pak Lurah. Yo njolo supandi ngono juragan cengkeh ku. Juragan cengkeh ngaji mau numpang. Ngundang dhewe. Masuk kayak ini jadwal Gus jadwal. Ya
Matur nuwun Pak Lurah Supandi. Muga-muga Pak Supandi panjang umur. Amin. Wong sak donya mati Supandi urip dhewe. Lho lak ora lem moro-moro mati lak sedang undang ngaji kok. Lalu rai karang turi dongake muga-muga mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Aja ding aja ngewangi Ipin nyalon meneh. Sing paling ngeyel Ipin kudu dadi meneh lah ya lurai karang turi. Tapi kula nyekseni Mas Ipin iku selamat dadi bupati alhamdulillah sae. Kula nu gak ada prinsip ngaten. Pas Mas Prabowo tindak teng pondok kula bulan April 2023 teng kamar kula. Benjang niki tanggal 19 Pak Jokowi teng pondok kula Pak Lurah. Ulang tahun pondok kula. Pak Jokowi tindak tanggal 19, Mas Gibran tindak tanggal 21, Mas Prabowo tindak ngun kula tanggal 22. Pertama kali itu gitu pondok kula ngaten iki. Gus, saya minta maaf. Saya janji sama Gus Miftah sowan 2014, sampai sekarang saya baru bisa sowan. Saya malu kalau minta dukungan sama Gus Miftah. Kula jawab, Pak Prabowo enggak usah minta dukungan sama saya, pasti saya dukung. Sekarang yang butuh jadi presiden itu bukan Pak Prabowo tapi rakyat. Soalnya nopo? Karena saya pengin kebaikan Pak Prabowo itu diberikan kepada rakyat Indonesia. Waktu itu. Lah, kula ngeten waktu niku. Gus, menurut Gus Miftah bagaimana? Saya itu punya prinsip, Pak. Pemimpin sing apik kuwi kuwi dadi wong sugih dhisik baru dadi pemimpin. Aja dadi pemimpin baru sugih. Mesti dicurigai. Menawa Pak Ipin mau ngomong iki lurah Karang Turi lurah paling kiri, tak dongake, kowe istiqomah dengan kekirianmu. Soale lak kowe nganti sugih mergo dadi lurah malah dicurigai rakyatmu. Nggih mboten? Idealnya pemimpin iku sugih dhisik baru dadi pemimpin. Lah Pak Prabowo niku wis sugih, wis turah, mila pantes dadi presiden. Ora kaya DPR-DPR saniki arepe nyalon DPR utang-utang. Akhirnya begitu dilantik dadi anggota DPR, SK-ne mlebu bang. Mergo mbiyen majune nganggo duit utangan, begitu dadi DPR piye carane mbalekke utang. Ora mikirke rakyat, mikirke mbalekke utang. Niku DPR mriko lho nggih. Lah DPR Trenggalek nggih insyaallah lah. Padha. Kan rata-rata adilak nyalek niku Pak, diwangi utang nggih napa mboten? Mila kula niku lak gawe es teh kok ana gulane Pak Lurah, enggak pernah saya aduk supaya manisnya di akhir. Soalnya nopo? Kalau manisnya di awal sudah biasa kaya cangkeme caleg ta kandhane. Mila Pak Lurah ndongake kamu istiqomah dengan kekirianmu. Soalnya aku saiki sugih malah curiga rakyatmu kae lurae Karang Turi tuku mobil Fortuner duit saka ngendi ngono. Utang ketok kae ngono. Mila sabar Pak Lurah nggih. Kaya jenengan dadi lurah kiri niku insyaallah hisape enteng. Lah hisape abot kuwi Supandi. Wis sugih ra ngundang ngaji kuwi hisape abot. Sabar, iki camate durung santai wae. Bayane camate lungguh ning arep meneng wae. Lho kan mau camate ya mesti meneng mau ora urunan kok. Nah, mila kaya Kanjeng Nabi itu kemudian sukses napa? Karena teguh pendirian. Saya membaca kitab Hikam niku ana ngeten Pak Lurah. Supaya jenengan-jenengan dadi lurah, dadi pamong camat, kapolsek dan ramil niku. Niku jenengan kuat dadi wong gede. Tak wene resepe. Niki salah satu kunci keberhasilan Kanjeng Nabi. Napa dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari? Tak dongake sing ning ngarep kuwi kabeh calon wong sukses. Amin. Amin. Mudah-mudahan banyak orang besar berangkat dari Karang Turi. Amin. Amin. Berangkat dari Manjungan. Amin. Berangkat dari Trenggalek. Amin. Apa? Munjungan. Munjungan. Aku ngomong apa? Munjungan. Yo cangkem-cangkemku dhewe ngopo to? Kula niku yakin Trenggalek itu punya banyak bibit unggul. Umpama Mas Ipin niku pasangane tepat. Kualitas dia jadi wakil gubernur niku wonten. Kula ngerti bocah niki. Tapi nyuwun saya kula matur.
Pin, gue jong gigi mongso. Dadi bupati Trenggalek dhisik wae. Sok wancine dadi gubernur lak yo ono. Nggih, Pak. Kula matur ngaten. Mila kula dongake SDM di depan saya ini akan bermunculan pemimpin-pemimpin besar dari Trenggalek. Amin. Mang terus ke ayat ini. Jawaban sing banter. Kita minta kun fayakunnya Allah. La Allah niku mun kagungan kuasa. Napa dawuh pun Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ayyaqula lahu kun. Ayyaqula lahu kun. La kun fayakune Allah niku sudah turun. Enggak ada yang mustahil bagi Allah. Oh ya, awakmu kerasa nangis ditinggal cewek enteng. Karirmu boleh nyuwun sewu, cintamu boleh kandas, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas akan mengundang cinta yang berkualitas. Wow. Contohnya bupatimu wile, bocah cuwilik, bojone yo ayu bupati kok. Mbola supandi ki ra dong aku. Mudun wis to enteng-enteng lis. Apa sing ora rampung? Selama kita melibatkan Allah enteng. Manusia punya kendala, Allah punya kendali, manusia punya masalah, Allah punya solusi. Tugas manusia mengangkat kedua tangan, sisanya biarkan Allah yang turun tangan. Kowe ning kun fayakune Allah, wah rupamu elek bojomu ayu enteng. Wong undang-undange anake Nabi Adam niku lak kawin silang. Lak sing lanang ayu sing wedok elek, lak sing lanang ganteng sing lak sing lanang ganteng sing wedok elek, lak sing lanang elek sing wedok ayu. Mila sing rupamu elek-elek kuwi to, tak dongake muga-muga bojomu remo. Napa dawuhe Ibnu Athaillah supaya Pak Lurah lak dibuli karo rakyate kuat, ora emosian, ora baperan. Dadi pemimpin niku ora kena baperan. Parurah-parurah niku ora kena baperan, apa-apa kok bawa perasaan. Lah jenengan ra pengin dirasani gampang, ra usah dadi lurah. Lah jenengan ra pengin dibuli gampang, ra usah dadi lurah. Konsekuensi dadi wong gedhe niku siap-siap dibuli, siap-siap dirasani, siap-siap dielek-elek. Santai mawon. Sing ngono niku Pak Lurah, wong cilik ngrasani wong gedhe, ora ana wong gedhe ngrasani wong cilik. Nggih mboten. Sing ngono niku nyuwun sewu, wong kere ngrasani wong sugih, ora ana wong sugih ngrasani wong kere. Sing ngono niku lurah ngrasani presiden, ora mungkin presiden ngrasani lurah. Mosok yo sesuk Pak Prabowo ngrasani lurah Karang Turi. Yo ora mungkin. Jenengmu sapa lali aku sapa? Kang Puryono. Heh? Kang Puryono. Ah, Puryono. Pur itu bahasa Inggrisnya pur itu miskin. Loh, bukan kamus. Pur itu bahasa Inggrisnya miskin. Dadilah iki Bupati Ipin ngomong iki Bupati Kere, ya lumrah jenengi mawon pur, pur kuwi artine kere. Delok-delokan bahasa Inggris. Lady of the poor, kuwi wedok kere. Lah iki berarti lurah of the poor, lurah kere. Loh. Nggih mboten. Pur itu bahasa Inggrisnya apa? Poor itu miskin, kaya rich. Sekarang banyak crazy rich. Orang kaya gila. Lah Pak Supandi niki nyuwun sewu. Kayane ilang garek krejine umpamane. Sesuk jenengan pokoke ning kene dijulukan anyar, moro ning kantor kelurahan arep sowan sapa kowe? Arep sowan lurah of the poor. Wah. Oh, eh, jenenge njen nganu mulo kudune jenengmu ben iki Rich Yono ngono dadi kowe sugih. Ah jenenge Pur Yono kok. Pur iki kere Yono iki dianak-anake. Dadi senajan ora nduwe dhuwit dianak-anake ngundang Gus Miftah. Soale sing amplopi ora Pur Yono tapi Ipin. Lah sesuk Supandi ngundang Gus Miftah sing amplopi Ipin yo ora sumbut dari juragan cengkeh di Pandi. Gara-gara ngapur ya ada nih. Ya Allah. Niki lurah sing rawuh pinten? Sedoyo rawuh 11. 11.
lurah sekolah ki kuabeh tak kaya jimat dhuwit 1000 disimpen ning dompet muga-muga ra korupsi sampai rampung. Aku lah kaya jimat biasanya mandi. Ning yo siji-siji rupamu kabeh iki lho. Jimat kok kabeh. Kene pertama Puryono lurah paling kere. Pak Pandi disimpen ning dompet. Tak kandhani Pur. Siap. Kue duit kue mau kayak dompet, ojo mau belanja ke, sampai mati kue tetep duit. Sumpah. Ayo Pak Lurah kabeh niki, nggak Pak Lurah, ayo Lurah, disimpan nih dompetmu, ojo pokoknya ojo menggak apa-apa, tinggi jogo, pokoknya ojo nganti sing korupsi. Allah, disimpan nih dompet. Jenengan lurah pundi? Ya Allah, jenengan lurah pundi? Munjungan. Iki lurah munjungan tak kandhani. Dompete belas ra ono isine iki lho. Aku lho yang mikir iki dompet apa peci ya. Ya Allah, ternyata ono sing luwih kiri daripada Puryono. Lurah munjung. Iki lurah iki. Lurah kabeh tak sakoni iki jimat pokoke. Niku camate. Kacamate yo tak ojo korupsi mat, tak duwe mat. Kaposek rene. Oh, ora usah nilang rakyate wae Pak Kaposek iki. Ayen dan ramil rene kae. Terima kasih. Ya Allah jenenge yo Agus gitu. Kowe njaluk duit. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Aku ki repot wis kandung. Eh? Lah wong juragan susu golek susu iki lho. Aja ngomong susu to yuyu. Pomane ora ana kopi kowe ngomong susu aku lah ya bingung. Kopi, susu. Kopine diombe, susune dilirik. Syarat ini ki Ibnu Athaillah Sakandari. Niki mang rungokke tenan supaya jenengan ora gampang lara ati, Pak Lurah. Kaya kula niku lho belas nanti lara ati, dibuli kaya apa kula mung guyu tok. Wis ora ana critane kula kok kena mental nang ora critane. Niki syaratnya di wong gedhe. Ajhalun nas, ya, rungokno ya. Ajhalun nas man taraka yakina ma ing dahuli dzanni ma ing dannas. Sak goblok-gobloke wong niku sinten? Orang yang meninggalkan keyakinannya, keyakinan orang yang meninggalkan keyakinan yang dimilikinya demi mengikuti pandangan dan pendapat orang lain. Kowe ninggalke keyakinanmu demi mengikuti pandangan orang lain. Kuwi sak goblok-gobloke wong. Maka kalau kamu punya pandangan, punya pendapat, kok kuwi apik, punya keyakinan, pertahankan. Kula niku pertama kali ndukung Pak Prabowo, wah dihujat entek-entekan. Kiai melu-melu presiden, pilihan presiden. Goblok. Tapi saya harus mengambil posisi itu. Soalnya nopo? Karena seseorang itu akan tergantung circle-nya. Kula niku pengen lingkungannya Pak Prabowo niku ahlu sunnah. Milo kiai ahlu sunnah kudu masuk. Soalnya lah nganti lingkungannya Pak Prabowo niku tiang Wahabi. Ya pola beragamanya Pak Prabowo seperti Wahabi. Liane rawani, kula wani, kula dihujat, diasar miftah goblok. Tak jawab ora apa-apa anggap goblok, goblok we laris. Aku yang ngono wae to. Kan ngono Pak Camat. Aku tahu ceramane gereja dilokke miftah kafir, ora apa-apa syahadat meneh. Nah, itu mentalitas. Mitna jenengan tau ndelok niki mboten teng YouTube omongan kula. Kula ngeten. Hewan sing paling gede niku jenenge napa? Gajah. Tapi gajah itu tidak pernah bisa menjadi raja hutan, Pak Lurah. Padahal awake gede, belalene panjang. Kula niku mbiyen sunate teng Lampung, mila bentuke kaya gajah. Pak Lurah, sunate ning Munjungan bentuke kaya gaplek. Cuwili ireng mlengker. Lah pengen api Pak Lurah dandanono ning Jeporo, mesti bentuke api, ukir-ukiran. Lah supandi yo bentuke mung kaya cengkeh.
pokoknya selama Lurah Supandi hitungannya ngundang ngaji ra jelas, tak buli sak rambungnya pokoknya. Gajah ini awake paling gede, belalene dawa, tapi gak pernah bisa menjadi raja hutan. Kilawakola pak, gajah itu gak pernah dia bercinta dengan pasangannya didelok karo wong. Soalnya gajah gising, awake gede manuke cilik. Mila kono wong lanang kok awake gede biasanya manuke cilik. Contohnya Pak Camat, umpamane, umpamane. Sing penting aja sampai kena penyakit gula Pak Camat. Wong lanang sak ganteng-gantenge wong, bojone sak ayune kaya ngopo? Lah, kok kowe duwe penyakit gula, bentuke tongkat ngene iki. Gula kok jajal lara kena penyakit gula kaya kula. Tongkat-tongkat iki lho. Iki mikir opo? Hewan sing paling dhuwur niku napa, Bu? Jerapah. Apakah jerapah menjadi raja hutan nih? Hura. Kewan niku sing mlayune paling banter sinten? Cheetah. Cheetah tidak bisa menjadi raja hutan. Tapi justru yang menjelma sebagai raja hutan niku sinten? Singo. Padahal singo awake kalah gede tinimbang gajah, kalah dhuwur tinimbang jerapah, mlayune kalah banter tinimbang cheetah. Kenapa yang menjadi raja hutan niku singo? Soal mentalitas. Soale singo niku ketika melihat gajah yang dilihat adalah makanan. Singa berhasil mereduksi keberadaan gajah hanya sebatas makan siang. Semakin besar gajah dilihatnya, dia tidak takut, tapi dia berpikir stok makanannya semakin banyak. Mila tak kandani, awakmu kok ditakdir goblok? Tak kandani. Sukses kuwi nyuwun sewu 20% karena kecerdasan, 80% karena mentalitas. Mila kathah tiyang gadah gelar profesor doktor ekonomi tapi ra sugih. Buktine napa? Kathah wong gelare profesor doktor ekonomi tapi kerja di perusahaan sing duwe perusahaan ora lulus SD. Mila ka awakmu ditakdir goblok, santai wae. Gus minta kuwi mbiyen sak pondok nyuwun sewu sing paling goblok cah 40 niku kula. Tapi saat niki cah 40 kanca kelas kula sing duwe pondok mung kula dhewe. Ayo harapin apa kowe? Mila kok awakmu ditakdir anakmu ning pondok kok rada goblok, aja mok seneni yu. Wah, anakku kok goblok, tanda-tanda viral iki. Hidup wong goblok, hidup. Kok ana bocah Karang Sari, Karang Turi. Mondok ning ploso umpamane nderek Yaidah, nderek Gus Kausar. Kok ndelalah anakmu ning pondok ploso paling goblok. Santai wae, bisa jadi mulih ning Karang Turi anakmu paling pinter. Soale apa? Sak Karang Turi sing mondok mung anakmu dhewe. Itu mindset. Orang kaya hanya ditentukan 20% dari kecerdasan, 80% mentalitas. Kula niku di kalangan gus-gus NU dianggap paling goblok. Tapi nyuwun sewu, Mbah Dem Kendal almarhum almarhumah niku wali ngendikan ngeten, miftah kuwi qalilum minal yakin khairum min katsirin minal ilmi wal amal. Mungkin ilmune pas-pasan tapi hasilnya maksimal. Lah piye ra maksimal? Kula niku dianggap wong goblok wis ngislamke wong 350. 350 orang. Kula niku sawaya-wayah nuntun syahadat. Dari wong top sampai wong biasa, pernah dari pejabat semuanya nate kula tuntun syahadat. Dari wong Indonesia sampai wong Jerman, Prancis, Australia nate masuk Islam kali kula. Kula syuting teng TV ketemu cewek Islandia umur 21 tahun Audur Linda. Delok kula nganggo blangkon takon, "Who are you?" Kamu siapa? Saya jawab, "I am Ustaz." Ustaz itu apa? A teacher, a Muslim teachers. Gurunya orang Islam. Dia bingung, Islam itu apa? Tak sampaikan. Dia saya tanya, "Kamu agamanya apa?" "Saya itu ateis, enggak percaya dengan Tuhan." "Kenapa?" "Ya emang Tuhan itu enggak ada." Ngobrol kali kula 5 menit mlebu Islam. Jenengan ngerti cah Kediri? Nania Idol. Nania Idol juara 4 Indonesian Idol. Niku murtad dadi wong Kristen. Ketemu kula tahun 2000 selikur.
Dae murtad tahun 2011. Ketemu kula sak jam. Sebulan kemudian masuk Islam. Padahal dia pernah bersumpah, bapak ibu saya harus mengikuti agama saya sekarang. Cah Kediri. Maksud kula ngeten. Awakmu tinggal ning desa le, omahku ning Lampung luwih desa tinimbang iki. Mung ora ning gunung kaya awakmu, ning desa. Lah kena gunung, ya istilahnya Trenggalek lantai 17 lah. Dah uwur. Paling lah ana wong meteng arti gawa ning kota Trenggalek ning umpak ambulan wis mesti lahiran ning dalan cerot. Delalah lurae paling kiri dompete ana isine kaya cah kae. Ya Allah lurae munjungan mesake. Dompet kaya peci. Anu khusus awakmu tak tambahi ra tega aku nyerah. Ngisi dompet kan. Yang tenang aja. Alhamdulillah. Lebokno saiki kan. Siap. Iki sak ketemu blonco sing iki nggih. Lah sing iki sok nggih blonco sing 100.000 mau dienggo nganu. Ya Allah saking kirine tak kandhani. Cincine iki lho batu nisan ya Allah. Anu Pak Ruspanti, sesuk pas pengajian teng ngene jenengan, tolong lurae munjungan rasa mau undang. Engko lak ketok kirimene lak kula ora enak ati kula ngono. Banser banyak to sangone banser perwakilan banser gini. Sejuta gitu rokok kono banser. Yo banser. Banser iki wong paling ikhlas sak donya niku. Ser ini oh ser. Nyileh mikir Pak Lurah. Tak tes maca Pancasila apal ora banser iki. Rene. Ih. Ya Allah gedene wetenge ya Allah. Nganti rupane kaya takir iki lho. Ini lek macir ini, macir ini, apa? Macir. Kau ingat tak bancorok lunggu? Ingat tak kau apa? Ingat tak kau? Di sini apa loh itu jadi? Nama ini sinten? Nur Rahmat. Nur Rahmat dari Banjar sudah berapa tahun? Mulai 2018. Wow, wes 5 tahun lah ya. Wes, aku pengen ngerti kau apal Pancasila pernah? Dipimpin mau coba Pancasila. Ayo. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan untuk Banser. Nggih tuku rokok Banser. Nah. Nur Rahmat tak tambahi 200 nggih awakmu dhewe. Oh kasat. Oh pantes apal kasat Koryo ora apal tak. Ngono. Makasih ya Mat ya. Ikhlas nderek kiai. Siap. Sekono nggih ningkat. Seneng karo Banser. Pokoknya esok aku mlebu surga sing awal Banser. Soale Banser tugasnya survei lokasi. Sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Surgane siap, ya ini di WA monggo pinarak kiai Bansere metu meneh. Wis. Ya saiki selawatan yo karo Gus Miftah yo, njur lagu apa? Aku ora dok nyanyi lagu Dawud kuwi iso ngiringi apa ora? Ditinggal Rabi versi selawat. Neng aja ndangrut banget, paham ora? Apa lagune wong lagune Pak Lurah? Cinta siapa? Lho bajingan ra malah cinta bojone wong lho. Ya Allah, cah kene iki malah cinta bojone wong. Angel. Apa saiki sing lagi kondange lagune After Sun lho.
Saka Yogja nganti tekane Wonosari, wong wedok saiki seneng nglarani. Wis tak korbanke wektuku, isih wae kalah karo gendaanmu. Ae. Mika jo ngang-ngang, ayo ditinggal rabi versi selawat. Iso ora? Larusa diwalik, kowe nyanyi aku nyekel orgen kono. Kowe nadane melu cangkemku wae. Pase ning A C apa Z radong aku ya. Ya. Atiku rasane loro nyawang kanca adoh karo agama. Sok-sokan dumeh sak juta. Kayak langsung WA bojone, "Bu, aku mulai nggawa duit." Lurahe munjungan. Nah, lak lurah-lurah pun kula wenehi tip supaya jenengan ora gampang lara ati dibuli karo wong liyane. Saniki masyarakate supaya jadi masyarakat sing apik. Tak wenehi duit matamu. Tak wenehi tips tipis-tipis. Piye carane awake dhewe dadi masyarakat sing apik? Kono cerewet sak lembar wae, sak lembar wae. Innallaha ja'ala bani Adam 'ala samani khisalin. Saat temene Gusti Allah niku nglompokke anak cucune Nabi Adam niku enten 8 ciri. Ciri-cirine anak turune Nabi Adam. Minha arbaun li ahli jannah, sing papat niku cirine ahli swarga. Muga-muga termasuk awake dhewe. Amin. Napa ciri-cirine ahli swarga sangka anak putune Nabi Adam niku? Nomor 1. Wajhun malihun, wajah sing ramah, wajah sing nyenengke. Tulung, lan jenengan pengen dadekke Trenggalek niki kabupaten sing apik, ora ana wong merengutan. Sak nggon-nggon niku wong sing nyenengke luweh akeh kancane tinimbang wong merengutan. Nggih napa mboten? Ayo bapak-bapak, jenengan luwih seneng bojone akeh mesemen apa akeh merengute? Esem niku tandane surga, merengut niku tandane neraka. Bojone jenengan akeh eseme apa akeh merengute? Merengute berarti rumah tanggamu kaya neraka. Ibu-ibu niku sumeh tangi turu, sing mau cekel pertama kali niku sisir tak kandani, sisiran supaya bojomu tangi ndelokke wis ayu. Aja nganti wong wedok niku kalah cepet tangine tinimbang wong lanang. Wong sing lanang wis tangi, sing wedok jek kukur-kukur silit. Ya Allah, belas ra menarik tak kandani. Apa meneh Pak Camat, cirine wong wedok niku miturut Sayyidina Ali napa? Niki wong wedok niku. Niki miturut Sayyidina Ali. Ya tazallamna wa hunna azzaliman. Wong wedok niku ciri-ciri saiki lho nyuwun sewu. Sebenarnya dia menyakiti tapi seolah-olah tersakiti. Sajanjane nglarani tapi memposisikan diri sebagai wong sing dilarani. Sajane salah tapi senengane nyalah-nyalahke. Ciri-cirine jilbabe pink. Sopo? Ibu lo Gus, lo matur nuwun. Jenenge Pak Lurah, matur nuwun dipun bela Gus. Kelakon gue mulih ra bakal dikeloni gue Pak Lurah. Wajuhan malih, wong wedok niku tangi turu langsung nyekel sisir, sisiran dandan sing ayu bojone melek, biak ndelok wong ayu. Lah wong sing lanang tangi ndelok biak, ya Allah mak lampir ya Allah. Lah iso sing gugah niku aja wong lanang, wong wedok gugah wong lanang. Carane gugah piye? Gampang. Bojone turu cekel jempol sikile, "Mas, tangi, Mas."
Sekel jempol rong tangi, munggah dinek cekel poloke. Mas, tangi mas. Sekel poloke rong tangi, munggah dinek cekel kempole. Mas, tangi mas. Kempol rong tangi, munggah dinek cekel dengkule. Mas, tangi yo to mas. Cekel dengkule rong tangi, munggah dinek cekel pupune. Pupune rong tangi, munggah meneh cekel udele. Tangi yo mas. Eh? Kok keliwatan matamu? Cacilek ngomong keliwatan. Cacilek sing ngomong keliwatan ki mau sapa? Rene maju tak kayak duit kowe. Cacilek ngerti keliwatan ya. Kowe iki dadi anak mergono sing diliwati kuwi mau tak kandhani. Ya kok malah kon munggah ki opo sing kaya duwe munggah meneh ki lho. Alim. Kok kowe ngomong keliwatan sing diliwati ki apane? Mboten ngertos. Ya, matur nuwun Le. Tambahi 100. Ki tambahi Pak Lurah kuwi. Lurah ya. Iki mesti biasanya nginceng mbokne iki. Keliwatan. Ya Allah, cah cilik. Kula dadi kelingan, ana bocah cilik, Pak. Udo. Menek we jambu. Ana kiai liwat. Celuk, mudun. Ra sopan menek we jambu ra nganggo katok. Mudun. Mudun, diwene dhuwit 50.000. Nyah. Demul nggih tuku katok, nggih kiai. Mulih cerita karo mbokne. Bu, aku menek we jambu ra nganggo katok. Senene Pak Kiai kon mudun, diwene 50.000. Oh ngono le. Ya, tuku katok kono. Sisuke genteni ibuke, ngerah nganggo katok munggah wit jambu. Soale mbokne mikir. Mikir Pak Samat. Lah bocah cilik ra nganggo katok wae 50.000 apa meneh mbokne. Wah, akhire mbokne meneh wit jambu. Kiai lewat, "Bu, mudun." Gerang ra nganggo katok ngisin-ngisini. Begitu mudun kaya dhuwit 5.000. Loh, kok namung 5.000 ki? Hah, nggih tuku silet. Kan cukur. Wajhun malihun, wajah niku kudu nyenengke. Mila lak jenengan ketemu kula niku kudu seneng. Pokoke nganti ngaji kok jenengan belas ora paham ra masalah, sing penting atine seneng. Seneng niku larang. Ayo tak takon, wong sing teko nang klub malam teng diskotik niku wong susah napa wong seneng? Wong susah, golek seneng. Lah ngopo mereka golek seneng ning klub malam, ning diskotik, ning karaoke? Mergo ra nemu seneng ning nggon pengajian. Lah awakmu melu pengajian Gus Miftah wis seneng ora mungkin teko ning karaoke. Ngono lho, Lek. Mila Imam Abil Hasan As-Sadili dawuh ngeten, Pak Camat. Kok kowe duwe guru, gurumu ra iso gawe guyu, tinggalen minggat. Guru gawe ning merengut wae. Mula juga galak-galak kali jamaah ini. Kok ibu-ibu melu pengajian kula nganti jam 11 tetep ora paham. Napa ana hikmahe Gus? Ana. Napa hikmahe? Minimal hikmah nggih bojomu ning omah. Selama pengajian bojomu ning omah terlepas dari penderitaan. Ora ana sing muring-muring meneh. Nomor 1, ciri penghuni surga. Niki lak dilakoni ning kecamatan ngene sak kecamatan wong akeh mereng, akeh meseme aman. Nomor 2, ciri penghuni surga niku napa? Walisanun fasikhun. Napa niku? Lisan sing fasih. Maksud itu apa? Ngendikan sing sae. Kula niku le bojo mawon basa Pak Camat. Pak Lurah, deloken yo. Aku ora tau ora basa karo bojoku. Basa, Pak. Aku tak takon. Pak Lurah, kontake HP bojomu ning HP-mu jenenge sapa? Delok aku. Delok. Nyonya apa ora percaya aku. Camate siap-siap tak periksa. Nganti diedit awas kowe. Sapa jenenge bojomu? Wah. Wah, mak jenenge nyonya, ono maksud e apa? Berarti ono sing berarti bojomu kok ono sing nyonya, ono yang, ono beb, ono rupamu. Oh, spesial. Ki lho lak. Ayo lagu sementara ki jenenge sapa bojone ning kene? Ibu negara tercinta.
Kowe kok ngenyek guyaku ngopo kowe ngenyek iki lho. Kok cengengesan ngomong ibu negara cinta karo ngenyek aku kurang ajar iki Puryono iki. Tak sandet rasane ngajeng kowe malah. Aku boso Pak Sang Pak Lurah tuh. Nah, bunda nderek rapat. Dahar sayang ngono karo bojone aku ora tau galak. Kula ki ning panggung galak niku namung action mawon. Asline halus. Supanti ndelok, alah mau ganti jenenge. Alah ngedit. Mau orang ngene kok saiki mono-mono mamah ki lho, bekas editan alah ndi-ndi. Maksud ganti ki lho. Bu Supandi. Sak derenge tak priksa mau jenengmu sapa ning kono? Mak Lampir tak kandhane. Langsung diedit kok kepiye iki lho. Sing dimaksud wali sanun fasihun niku ngomong sing sae, ngendikan sing sae. Kula niku lek wong niku basa, Pak. Kula karo bojo mon basa. Malam Jumat ngoten niku bojo kula nawari kula monggo bah dipun kersakaken. Oke, aku ngono. Ora kok sing lanang njaluk sing wedok jawab. Ayo Bu, njaluk. Emoh. Alah-alah, hati-hati Bulurah Karangturi. Kowe lak nganti si Puryono njaluk mok tolak. Beh. Langsung Puryono nyanyi lagu ni Gus Miftah. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Aku rata dibagai banjur aku budal patroli. Terus metu bengi gugah rondo etan kali. Ngajak sapa? Ngajak Supandi. Ya pas lho. Ngompong iki lho Gus, jenengan. Iya apa Gus ya? Ora ngerti ngomongke. Lah sing ngompong aja mok buli mesake wis ra duwe untu. Malah mesake iki kok. Kayak sing ngompong lak tambah 100 nggih nambah lundu kono, nggih nambah lundu, nggih nambah lundu. Aja digarapi iki, ora duwe untu digarapi mesake. Kowe engko lak tetep ra kuat tuku untu, Pak Lurah pundi niku? Tawing, Lurah Tawing, lah tetep reso nambah luntu. Sesuk Idul Kurban moro ning pondokku. Oke untuk wedhus, untuk sapi ngono. Kula ngomong untune Pak Lurah Tawing kelingan kiai. Ning kampung kula ana tahlilan, suguhane rawon, mbah kene mun sepuh. Autoludi kri kula menang. La ilaha illallah. Oh sepuh to? Rampung Thailand disuguh ndelas suguhane rawon Pak Camat. Monggo katuran dahar nggih. Mergo Mbah Kiai tidak diaturi dhisik dhewe Mbah Kiai rumiyin nggih. Begitu ning rawon suwe nek kok diaduk-aduk. Sing mburi bengok-bengok Mbah Kiai gantian. Kabeh wis luwe iki. Saya aku urung rampung diaduk meneh. Tak takoni. Lah jenengan kok suwe banget niku nyiduk napa ngapunten Gus, untu kula tiba. Sami katik. Ternyata lu rai tawing untuk cangkang lagi zizi rawon rasa untu. Lu rasa apa jenenge? Krisnowo. Krisnowo. Kris mbok menowo. Rabine ping papat. Eleh. Masa cah omong kaya ngono ngajengan iki lho. Ora bener Krisnawa iki. Masa kaya ngono ijab ping papat iki lho. Kowe sunatmu tepak men. Ya Allah Krisnawa, Krisnawa. Iso ijab ping papat iki lho. Pantes. Ompong, wong kakean mentil. Penghuni surga nomor siji wajun mali rai engkang sumeh nomor loro walisanun fasih lisan engkang fasih lah ngendikan sing sae bedone wong biyen kalih wong sakniki napa Pak Lurah bedone siji wong biyen niku biasane atine bersih tapi lisane kurang fasih
Wong sakniki lisane fasih tapi atine tidak bersih. Mila napa teng kampung-kampung niku lak ngangkat Mbah Mudin biasane wong tuwa-tuwa. Soale wong tuwa-tuwa niku biasane atine resik senajan to lisane mboten fasih, mboten api. Soale ana dalil niku. Addu'a'u min lisani addu'a'u min salimil jinan aqrabu lil qabul min fasihil lisan. Doa yang dipanjatkan oleh orang yang hatinya bersih itu lebih cepat diterima oleh Allah dibandingkan doa yang dibaca oleh orang yang lisannya fasih. Mila Mbah Mudin kok biasanya mboten fasih, tapi mandi. Kadang-kadang dungane Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina, tapi mandi. Niku jenenge Mbah Mudin. Mandi. Soale atine resik. Mila Mbah Mudin ke kesejahteraannya tolong diperhatikan Pak Lurah. Lah iso sebulan pisan teri beras, malam bodoh dikai sarung. Mbah Mudin kadang-kadang bar mendem jenazah niku disangoni karo sing duwe omah. Pamit ora mulih ning kamar mandi, ngapunten kula teng toilet, tak pikir ngising bono ngintip isine amplop. Kok tipis emen. Aku ya tahu soalnya Pak Pandi tahu aku ya. Kok iki tipis pun ki sine piro toh ya Allah, 150. Mila Mbah Mudin niku wong penting kok. Sak penting-pentinge polisi, Mbah Mudin nggih mboten kalah penting. Wong polisi mati mawon sing bungkus Mbah Mudin. Camat mati sing bungkus Mbah Mudin. Lurah kere munjungan mati sing bungkus ya Mbah Mudin. Lurah sing ra duwe untu mati ya sing bungkus Mbah Mudin. Juragan cengkeh mati sing bungkus Mbah Mudin. Mbah Mudin mati bungkus dhewe. Lisan fasih. Nomor telu ciri penghuni surga niku napa? Niki nyuwun sewu. Lak wajahe wis apik, sumeh, jenengan sesama masyarakat Trenggalek ramah, lisane apik, ngendikane sae, mriki ketemu assalamualaikum, Bro. Wis ayem wong masyarakat niku. Niki ciri penghuni surga sing jenengan iso terapke di kemasyarakatan. Nomor telu cirine penghuni surga, waqal buntakiyun. Napa niku? Ati sing takwa, ati sing iso nampa, sing semeleh, ora usah grasa grusu. Dadi lurah niku rasane ngimpi sugih Pak Lurah. Lurah niku pengabdian. Sak ana-ana ditampa. Ora usah apa cecak nguntal cagak. Wancine ra kuat tuku mobil ya montoran wae. Ngono wae Pak Lurah. Aku mbiyen ku kere bertahun-tahun. Wancine sugih ya aku sugih. Aku mbiyen cah wedok ora ana sing gelem karo aku mergo sak kelas kuliahku paling kere. Saiki mbiyen sing ra gelem karo aku menyesal. Mila bola-bali kula matur, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak wanita yang menyesali. Kalau Pak Lurah beda, di balik kesuksesan seorang Lurah Puryono karena ada doa dari seorang istri. Bojone siji mawon sukses Puryono, apa meneh bojone papat. Nganti Puryono mbojo papat, ompong kaya lurah kuwi. Lurah Besuki. Sing ndi Besuki? Bos. Kok iki Besuki iki? Bentuke kaya kiai ra tegel aku. Lah wong sakmene mbah niki sing rupane pantes dadi Mudin, sing ndi? Sing iki. Iki Mudin banget iki. Lurah pundi niku? Nulung Wetan, Nulung Kulon. Nulung Kulon. Biasa lah meneng-meneng ngono kuwi malah senengane nambah bojo kita. Kowe tok. Mantap. Kandhane wong lak cangkeme wak-wakan kaya kula, malah nambah-nambah, tapi lak meneng-meneng kaya lurahe Lawang Kulon. Nah, moro-moro nambah meteng meneh ngono. Lurahe Puryono ngomong pas, kene jawab pas cangkeme iku. Yalah. Wa yadun sakhiyun. Napa niku yadun sakhiyun? Tangan sing enteng, sing lomo. Pak Lurah, jenengan pengen dadi pemimpin sing apik mang dadi kaya tangan. Tangan iki entengan. Sirah gatel ya ngukur. Silet gatel ya ngukur. Tegese napa? Awake dhewe apik iki ra kena pilih-pilih wong. Tangan iki kudu adil. Kadang-kadang ya nggih wedaan, kadang-kadang ya nggih cewek.
Ngarep, saya ngarep gini, kok ngarep, aja lo ngarep gatel gitu lo. Niki tangan entengan, rambutnya gatel ya dikukur, bokongnya gatel ya dikukur, raine raup ya tangane maju. Tegese napa? Yadun sahiyun niku tangan sing entengan. Duwe-duwit ya entengane nganggo duwite, duwe tenaga ya entengane nganggo tenagane. Jajal kula suwun, dalu menika jenengan kondur pengajian saking lapangan niki, sampah yang di depanmu tolong diambil, dipungut, dibuang di tempatnya. Niku jenenge yadun sahiyun. Kulo niku isin dadi wong Islam. Napa? Pengajian ngajarke kebajikan, tapi bar pengajian mesti ninggalke sampah teng blarah, ora pantes. Hai le, kue sing go sama sampah baik dari lemekmu atau bungkus makananmu, tolong langsung dibersihkan sendiri. Ojo ngandalke panitia. Setuju Pak Lurah? Niku jenenge yadun sahiyun. Awakmu niki bersyukur le ra nganggo lemek, kowe berarti kowe ora kudu resik-resik lemek. Kowe sing ora nganggo lemek tak dongake muga-muga mulih pengajian little body. Silite gatel kelebon wedi. Tulung nggih tenan niki, sama sampai dibungut. Kita belajar bersih an-nadzafatu minal iman. Niku termasuk yadun sahiyun, tangan sing entengan. Sepindah malih, tulung sampai digowo mulih. Sampun jam setunggal yeah. Aku wis kesel perjalanannya aduh ditel-tel HP-mu kok walek mentok ya Allah lurai HP ini ya Allah iki lah nganggo ku piye wis bumet aku ngene iki HP kok ngene iki lho Pak Lurah kenangan, oh kenangan ya kok kok mau sing kuwi beda oh iki bojo siji iki bojo loro rupamu Pak Lurah iki Matur nuwun Pak Lurah Karang Turi. Kita tunggu episode berikutnya. Undangan dari Lurah Juragan Cengkeh Supandi. Kenapa yang undang berikutnya harus Supandi? Karena kancane Lurah Puryono golek rondo wetan kali. Untuk Kabupaten Trenggalek dan untuk seluruh masyarakatnya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa antal musta'an wa antal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Walhamdulillahirabbil alamin. Kakem Bupati Ipin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.